Iki some. Gorengnya situ. Some. Iki ngene. Iki. Jangkrik bakul nyar-nyaran sing tuku iso cerewet ngene iki apa iki? Iki kate some. Apa some? Some. Kate some iki. Kate some gorengnya lho. Iki wis kate some kok. Iki some. Iki dikei gorengan dulu. Iki goreng dua. Ya Allah, kok cerewet ngene sih iki. Pindah kene. Iki dipindah kene. Gorenge loro. Jamput malah iki diuter-uter apa sih iki? Iki kene. Ya Wes jupuk dhewe mari wong bakulan malah dijarai wae ngene. Ngene wis. Ya. Ya wis. Wis ini tok iki tambah goreng. Kan sing dhisik Mas. Iki aku. Kene mau. Iki aku peku iki. Pak, Bu, anu gegeran nang omahe ya, aja nang kene ya. Iki bakulan iki. Iya mu. Iki apa maneh? Adik gua. Adik gua.